Iki piye, iki piye, iki piye. Senter lan ngopotro tiwas ngeser ora bisa gawa. Warunge dibuka Ya ditata cendok cangkir panas kebul-kebul nyambleng tenan wedang rondene manis pelayane santel apa to ora bisa esemane doa-doa gawe priang awakku lirikane doa-doa gawe bingung hatiku. Iki piye, iki piye, iki piye. Senter lang apa to sing dipikir kok ora rumangsa. Warunge dibuka ditata cendok cakire panas kebul-kebul nyambung tenan wedang rondene manis-manis pelayane santel lang apa to ngasih ora bisa dowo. Gawe bingung hatiku lirikane doa-doa gawe priang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Senter lang ngopo tro sing dipikir kok ora rumangsa. Warunge dibuka piak ditata cendok cangkire panas kebul-kebul nyablon tenan wedang rondene potong remang-remang manis-manis pelayane santen lang apa to ngasih ora bisa gowo. Esemane doa-doa gawe bingung hatiku lirikane